Nggih. Sehat selalu. Wis rasa tok gagas Pak. Sinden ngono kuwi njaluk dit, wis yakin. Wis dinehi kok. Alah apa-apa. Kebo ngono. Ora, kebo kok semono. Lah apa? Sik aku mah sliliten itu. Ora mangan apa-apa kok sliliten ya. Tak sogoke piye? Aja, alah. Ayo kuwalik. Sik siliten jenengan to. Ayo sing nyogok silitmu ki aku wae. Lah aku ra siliten kok. Sogo. Mbok sliliten. Ya ora kok. Yo gek nembang. Dalange jijik. Jijiki cengelmu amoh kuwi. Gentenan sinden sing lembah manah. Iya. Andap asor. Iya. Sinden bermuka halilintar. Anggepe raine kaya tatit klap-klep. Lah iya, yo medun Mbak Tatin, monggo. Yo. Lan. Yo. Nek kuwi ya kebangetan nek. Wong kudune iki mak gluduk ngono kok wang. Sapa iki? Wahyu. Ndase atos. Karepmu wae. Aku wae kalah kok penabuar dowani. Iya. Ha iki cah medeni. Iya, iya ora apa-apa. Hati-hati. Iya, kok ngono kok halilintar. Iya, nek wis jumeneng ya sapa sing kok ora kegut karo Mbak Tatini nganti mau neng kono wae wong do foto akeh banget. Iya. Neng ngendi? Neng anu angkringane Mbak Witono. Ku niki Mbak Matin to? Nggih. Agene ora galak. Mboten Kak, foto-foto. Waduh aku ya. Tak lengke wae. Lagi ora galak, lek sing muni galak sapa? Kebanyakan orang itu mengatakan kamu itu apa? Kamu itu bermuka Apa? Banaspati. Banaspati ngoyak sapa ya? Kayak Banaspati ki ming geni tok kae. Lah bisane kan ngoyaki to. Ning jebule bareng ditonton bareng jumeneng jan bocahe yunget. Apa iki? Ayu banget ngono. Dasare ya wis yunget tur litening. Apa wi? Kulite kuning. Oh. Lah Dasare litening tur mbutewa. apa meneh? Rambute dawa. Mbane jenengan? Apa? Limuceng. Kuwi ra saru-saru lho gah aku. Ora saru-saru lho. Talimu kurang kenceng. Tali apa wong mamayang kok? Jenengan nek jarean nggo tali ra? Ora. Nek mlotrok. Ora wae langsung stagen kok. Oh berarti ya beda. Ya beda kok. Kudu tali berarti. Apa? Liyane. Kowe ra sembrono ora. Iya. Oh nek kula tali kok. Ayo, Mbak. Tali sing kuwi lho jiret gulu. Endi? Niku? Oh, tali mik to? Nggih. Ha iya, ya jiret gulu padake. Iya, kaya ngangkah patiku. Jenengan ya oh ketoke. Piye? Nek kalih kula ya kayane sengit ngono lho. Bola kowe ora ngerti bahasa seniman iki ngene iki. Kowe iki tak elek-elek iki sebetulnya aku ki malah ora ngelek-elek karo kowe justru aku perhatian karo kowe. Nane, Bro. Bah? Bro ya maksudnya? Ya kayak Pak Dwi lho nek nyeluk Bro Cin ngono. Nah, kok Cin iki rumah samu cinta apa? Lah apa? Si Cin. Apa si Cing? Si Cing iki nek kacarane wong tua biangane. Tak kira silit kucing. Aku terlalu pede. Oh berarti saru to Pak Wi? Oh, kowe Cing ngono kuwi. Cin ngono. Cing kok Cin.
Lah krungumu Cing to. Ah mau kuwi sing jejer aku. Halo Cing, ngono kuwi. Oh. Kok Cing apa ya, Pak? Si Cing ngono kuwi. Sicing. Si Cing iki mbiyen mbahku nek ngelokke wong semit iki si Cing ngono kuwi. Oh iya. Nggih kagem Pak Dwi Sugeng Ambal Warsa nggih Pak. Nggih. Sehat selalu. Wis rasa tok gagas Pak. Sinden ngono kuwi njaluk dit wis yakin. Wis dinehi kok. Wis dinehi to? Empun. Oh pira? Nek neh ya ora apa-apa. Ora pira? Mboten ngerti tenan amplop e. Nang pira? Yuk wis tak hitung rung yuk. Ku biasane sok mung dipaske jumlahe. Iya, nyeket. Masa Pak Dwi ming 50? Kae iki arep kaya ngono. Deloken kae wulu urange ning mburi dawa banget. Nandake apa? Cetril. Oh ning jenengan ya dawa iki. Ning jenengan ya dawa. Ya ben nek nggon aku tak ingu kok. Dadi ya cetil ya. Ora. Lumayan Pak Dwi 50 metu lah jenengan ra ono e. Las. Sesuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah iki kan ya. Hah? Hah? Sesuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah nggih, saka panitia. Ah panitia nek ora nanggap aku. Mbok iki nek nggo mikir. Apa iki apa? Ora gedene Raja Mal kok isine telek ora. Kok padake urang isine telek. Lah urang kok ora jingkrung. Lah ora digoreng ya ora jingkrong. Ora usah digoreng jingkrung kok. Ya urung wayahe. Jingkrung nek semono kuwi ora kaya urang, kaya apa bulus. Bulus. Iya, ayo bulus. Ah bojomu jenenge sapa? Tulus. Nek lanang dundang Pak Lus, nek wedok jenenge? Hah? Nek wedok jenenge sapa? Bulus. Ha kene kok. Ya nek bulus kuwi ra apa-apa. Apa njur butul ngono? Ya ora, ya bulus. Wong bojone jenenge Tulus, sik lanang dundang Pak Lus, sing wedok jenenge Bulus. Bulus kok semono. Apa meneh? Urang udu bulus udu apa neh? Ora apa-apa. Kebo ngono. Ora, kebu kok semono. Lah apa? Sik aku mah sliliten itu. Ora mangan apa-apa kok sliliten ya. Tak sogoke piye? Aja, alah. Ayo kuwalik. Sing siliten jenengan to. Ayo sing nyogok silitmu ki aku wae. Lah aku ra siliten kok. Sogo. Mbok sliliten. Ya ora kok. Yo gek nembang. Dalange jijik. Jijiki cengelmu amoh kuwi.